apa sih? Alarm. Ini apa tadi? Lah melek alarmmu kok iso ngono ki piye? Alarmmu iki lho abane kok iso ngono. Ayo melek. Kowe sahur ora? Engko turune jangan. Iya, Suteng. Malah sih anjir. Untungmu kuning ya. Alarmmu tek koyo ngono suarane. Berlebihan iki. Metu Rian, kan sahur Rian. Wah, alarm kok suarane ngono ki kek semare sopo. Ayo Yan, metu Rian. Poso pura. Poso lho. Poti alarm ya datang. Ayo kita ngono guys, boleh. Turun turu. Piye? Turun turu. Turun turu tak kok. Wis turu. Kurung. Lah lah wis ngorok-orokno kok urung. Masa ta? Lagek tapi. Tinggal dukungan guys. Soto nih kan sana sih. Pengen makan soto, pengen makan apa? Pengen makan soto, pengen makan apa? Penyetan. Mungkin penyetan ini mungkin tak larang lagi. Perkara ini tak. Ya cukup tinggal mana papat. Cukup. Kurang kayak gitu. Ayam ya cuwili. Cuwili. Tintume ya. Iya lah. Soto ki nek anune kok ayame kok. Cager. Nek daginge kok ayam. Cuwili iki. Ini iki. Cuwili wis tak mangan sundukan. Oke guys, kayak persiapan buka. Kok boleh Sahur. Iki kan dhewe mbok buka turun ta ya. Enggak. Makanya turu itu. Apa yang kung turu? Aku pergi sih mau anu ning lontok. Akan kiri-kiri kok. Masih digoreng. Persiapan sahur. Dor.
Kobong nggak malu? Itu bisa dari yang kulit itu ya. Kayaknya apa? Belum. Lo yang mana kurang lima itu ya, soto ya kan ya. Itu lima soto itu goreng ya. Apa nih? Ya soto. Gak beda, kurang beda. Kue cukup apa nih? Kue cukup kan? Aduh, meletup-letup guys. Goreng. Yan. Iya. Kamu dek gila di ngono gua. Maksudnya ngono kuwi. Kamu kok koyo ngono kuwi bosen. Elek ngono. Sing ane yo ya ta. Itu aku naik kayak rulung ngalah. Nek kowe sing kecil kok. Ini kalau gas pas gede nih pas peru. Iya. Ini kalau masih pedal tuh bisa tuh. Apa? Gede sih. Baru mandi. Lebihan kok. Tak kumun nih. Kayak alarmmu mana ya? Lepas dan polanya goreng anu. Iya gitu kok. Ganti kalau telur itu. Tuk. Ready. Nek bola ready. Masa iku ora cukup go papat. Cukup. Masa membah nih. Guys. Iya, ya. Memang. Iya, benar. Cakap HP nang di coba yo. Saya ndamangan. Ndaman guys. Yuk. Kita makan lah. Karena mau apa? Mau ekor 2 dindum ya. Soalnya anak ekor loro. Karo entong, yuk, cepet entong yuk. Masuk gak cukup iki. Cukup lah. Papat.
Tunggu sih. Doa bareng-bareng guys. Muga-muga diwehi rezeki. Nek karo Gusti Allah ben iso mangan enak terus. Ya ta? Amin. Ayo, udah syuting deh, syuting. Iya anak iki lho delok iki. Kok tangga ibu kok? Karena karena aku mau tuku iki karek ayam sitok karo apa ki jenenge? Bebek sitok, liyane urita ngene-ngene oke. Dadi yo dindum yo guys. Dindum karo trio. Oke. Dindum karo trio ya. Yang ku jebuk uritan iki ya, karo iki ya. Apa? Uritan apa? Iki lho dindum karo trio. Iya. Makanya mau tuku ya naik ekor kulit guys. Wis bengi entek apa? Ini tak apa. Heh? Ya. Iki lho apa ki jenenge? Dan separuh ngono lho. Soalnya nek yo kuwi tidak mau tuku. Trio gak? Oh gak, yo enak gak yo. Mulai nangis ya. Ora nangis. Terus ini Dia ya. ini buat dewe ya? Iya. Masih buat dewe. Ini kan karo Mas Trio. Ini guys, delok iki nek anu guys, nek apa ki? Jenenge apa ki? Timun. Kalau tuh ketimbang sudah lali. Berapa kalau dah? Yuk kita mandang. Benar yang pas sama nawa itu sama ghadir an adai batisadir Ramadana hadis yang kita baca. Ini nanti om mundur nak bisa belum sudah. Loh, mana pulau ga? Malah panen. Tak kira mau bro. Ini loh ya, Mbak. Terus mau mentok kan? Kalian. Kalian. Jomblo lagi nih. Macam mana ngarep itu? Mungkin lah yang, daging lah. Kira mau pakai yang belanya. Nggak mau deh. Bahan bakso ini tak pengen mulai sekolah, tak pengen turun dulu guys. Ini turun kene nggak apa, dan rame omai. Oke, belum. Ini kita upload engkau awan ya guys.
Jam-jam 12. Wayahe luwe-luwe. Banyak wong luwe. Kan padha pengen. Nek kita perahu. Heeh. Mohon maaf ya guys, gak iso baca komen satu-satu Mbak Malah tuh ibu pol banget. Enggak kan, lawe. Itu oke lawe beneran. Tak kira kurang. Tak luwe guys, lawe. Mantap. Ngono wae ya. Makasih kami nonton. Engko nggih konten apa neh? Tonton terus. Oke, sampai jumpa nanti lagi. Keren ya? Tak ke. Lawe ijik ndang ibu neh. Ben lemu kowe. Ben kopen. Heeh. Ndang ibu neh. Ndang. Kok lingak. Enggak nih. Lha ya lawe ijik oke aman-aman to. Ki jek enek ki an. Kayak trio kae. Wis imbuh neh yo. Pagi ah. Jor-joran karo ki. Aku ra imbuh kok. Ora imbuh. Setan sing imbuh berarti kae. Merome entongnya ora dhewe Mas. Kowe dilukas awakmu ya lemu-lemu koyo kuwi. Cah loro kuwian. Dadi wis sego kok iso mati malah wetok kok. Nah. Kok gak gelem ora dhewe kok malah. Asal tinggirnya sik. Nah, kok kena sego engko. Maneman segone tibane gua. Sik kae ya segone. Enggak nang. Arek sempit. Ya tintakne pisan. Nah, tintakne. Nah, oke. Sambel sik ya lah. Sok kabeh lho. Lawe wi. Jadi golek lawe dulu. Tiba nih segone turah. Warak. Ase dintakne. Iki suk esok. Lho. Kadung anu sing ngombe sapa ase? Sakke. Panganane ra oleh lurah jare Abah Kirun. Dosa lurane panganan. Wis, demangan. Parki.
Anak nomor 1, anak nomor 2, anak nomor 3. Piye ki? Wis guys, kene